Setunggalin lakon wonten klici ucul dados. Nama saya Mawar, saya biasanya menyebarkan boraks. Kayak ini kayak lo, mie ayam kota ini kayak nganggo boraks. Benawet jadi. Yeah.
apa nok? Lewung. Lewung ok we. Sing kae lho lagune lewungku ada. Eh balonku. Ora. Biasa bae lho. Ayo mumbul aku kok. Ngono ngono lewung aku. Ayahku tahu kae to. Yo, terus ke. Lajabu. Pesona memang untuk Wono Anda. Goyang dong. Beras nopo lombok nopo pokoke dina iki opo-opo nopo ketoke kok fakir banget kamu ya ora kelilit hutang nok iki cerita sabda pendeta Andra Pesona Pandawa Putra Audio Sound System Ivana Thank you.
ceria banget ana dina iki. Iya, ya, ini aku janji pengen bahagia ora koyo dina iki Adel ya. Ah, Bu Haji ketok sumringah lu anak wedok ya Adel. Delokne ponakane Edan. Iya, ora apa-apa. Iya, padha-padha nok. Ayo dikongke. Dinyanyikan dengan Sakinah Mawaddah dan Warohmah. Amin. Yes.